lho. Nyambut ya. Pak yo lagi Pak aku ya bacot ke sing rampung mau. Kan harus nonton wayang. Lah yo, lah kan ki yo sensus ya ora apa-apa ta, bacotane yo rampung mau. Lho jenengan tasnya ya tas kakung ya, Pak? Nggih, kakung. Oh iya. Ceritanya kalau ada abdi itu menawi pikantuk saweran kang tresna ngoten diklumpukke. Lah kendaraane kula to dadi nek sore enten kanca seniman kagungan kersa ngoten kok wis cukup kita sae. Dadi enten cah cilik mesti jenengan gemati nggih. Nggih kadang kala. Nggih. Terus misalnya enten pilihan rencang Mboten lek jenengan gemati no pancen kanca-kanca pengrami takon ngejak anake kabeh sampeyan ketemu kali jenengan. Mangke sampeyan sudah disinden sido ludes. Mboten pancen pun dipleni kali genduk ngoten to anggo apik niku. Oh nggih. Oh, berarti dermawan bentuknya nggih. Nggih, nggih paten. Kula niku. Anu lho, Bri, tak total 350 lho, Mas. Ning mboten napa-napa jenenge tabungan dingin jagane koyo poso ora tanggapan nek pun duwe tabungan bersama, ini sembakonan, dari hal-hal yang kecil itu ternyata dalam situasi kondisi darurat bisa dimanfaatkan. Sampai dia ini operasi, ya kena kanggo sik, yo piye ora? Apa kayak Oh, ya kan go BPJS kok ya. arisan. Bareng nesuwi gede banget. Opo? Alhamdulillah sekali ya nak donakno ndang wis kan pulih wis nyambut gawe. Nggih kula ngindir ndedonga sehat selalu nggih. Menika mbok menawi menika pepenget saking Gusti dumateng panjenengan. Supados ngertos dumateng margi ingkang utami ngono nggih. Margi sini. Margi ingkang saklorosipun. Lah sakniki kok mentel, dek iki bar operasi niku durung sadar ya. Di Apri nek enten luput ki njaluk ngapura ya, Dik. Sadar ya ra sudi ya kan. Kok bisa aja. Karo bisa. Aku njaluk Saksine bukan sini lho, jarine kula wingi lak operasi mergo nyepot buku ini kan mboten sadar to. Kula mak biar tangi nangis niki metu-metu luwe ngoten. Jare kula muni, Bu Kesi matur nuwun ya aku sayang karo sampean. Jare muni ngoten niku. Monggo sak jeki kula mboten nate omong ngoten niku. Dadi kowe kan yo dari hatimu. Ra sudi ya. Tak lalat. Jadi wong lambrang kok pikiran wong lambrang kok. Mbak Triastuti ngancani Mbak Mimin Api coba apa. Emang berdasarkan tanggalan ini kaya apa kridane. Ayo ngatasi kok tampil telu kok lanang kabeh. Oh putri nggih. Asli nggih, nggih. Biasa Mbak Astani Mbak Ra iki mau 30 gram jadi 10 wis sakit. Biasa ya Astani. Niku Mas to. Mas, masuki min. Ini kalau kalian streaming Kang Desani sekitar 3.000 loh ini terakhir kula anak cek Sing mirsani saking live streaming. Live streaming. Nggih. luar biasa. Nggih, matur nuwun para subscriber Kuntati Channel ing kepangun tresnani dumateng kula sak kanca Madangkara. Nggih. Tapi gentos laras pelok Mbak Tuti anu nggih napa niku sambung wanci dalu. Menika wonten piyai Surabaya ingkang wiwit wingi nganti kesupen dereng kula aturaken. Nggih, Pak Paris Sugiono. Ingkang rektor daripun Bapak Sukron Swonten Nggih. sambung wanci dalu. Nek pomo sing rektor ki cacah Gen Z ngono judule VCS ya. Oke. Lah kan nak telepon wayah pemira kuwi lah. Nek saiki kan bahasane disingkatnya VCS. Apa? Lho ki sambung wanci dalu. Biji lah video call iki lho. Anu silaturahmi. Niate silaturahmi perkara mriku pikirane ngeres kan mriku sing ngeres. Niate kan Lah silaturahmi. buyune banter banget iki karo kakon. Acak bagus to. Mangga? Lah tuti sinden Bang Kalon. Kembang kelon. Lah bulune pirang-pirang werna. Rambute to. Ono coklatis, Kembang kelon. wis sulak putih karo ireng, Mbak. Kayak kucing bantel. Kok kucing barang to? Rek maneh pri. Kan kahine kucing terakhir. Sing bawa anu bertiga lho, gentosan to. Kucing nek kula mesti bakon lho. Oh iya. Ya, Mbak Tri.
tuti isu-isu suarane kaya busu nyanyi. Ngapa gitu ya ya? Nggih. Nyah-nyok. Nika legend lho. Oh nggih. Nggih. Berarti kalau SMA ki dadi legend. Nggih, nggih. Legen. Legeni. Legeni Gula omben. gula Jawa Kayak gitu. ceritanya lah, legeni omben lho. Iya. Ngelaan ngono lho. Legend. Berarti aku mendemi. Legend ki diwaca tulisannya piye? LEGEND to legen. Kuwi mendemi lho. Nanti. Ganas. Oper Mas Panut ya. Kula perang dene ya ta kanut ta Iya. Enak. oke perang dene ya kalau Dari Panut lanang dadi wedok eneh. angel Kodame metu. udara nasi mang Masih malah aku mbok dobrak-abrik kok Mas. Imam wae datanya kali HP. Aku obrak-abrik Mas. Kok kowe dirudok paksa kok. Sama ini kan ngobrak-abrik Pak Bos sih lho. Pak Bos. Sama ini kan ngorang-ngari Pak Bos nih kan. Ya ampun. Jadi ngorang-ngari sinden. Pak Bos sing Iku lho. sing kae. Iya. Terus Coba tak Viko apa sing sing niku lho. Oh, sing Ah, sama cedaki coba. Supaya ini kan biasa. Kowe gadukane iku apa? Ya ora apa sesekali tuh karo tuan. Iya nak, jas. perang dene maksa seger jepening mas uga nanggepi Monggo oper Pucandra Sulita. Pucandra. Chandra lagi yo Ya mawa. Ayo to sambung rasa. angger jane suara kok bener ale kan iki jane bergas-bergas ya gini Ini kan tentang percintaan. tentang Nah, udah diajari kita maksudmu apa? Maksudmu apa? Ngecek ngecek. Kowe lho menek dadi sindene lho aku wis mumbul jeneng iki kok. Ngandalo blatere kaya ngono. Ra golek sisa nih pelek streaming lho sak ade yo. Iri kalau sampean iki. Kewanen. Aja ngono ibir. Kiai mumpuke. Lah nggih serius lho. Etikane ra ono blas. Apa itu sak goblok-gobloke sinden. Jangan kabir. Kok banget. lah kowe iki di kita ngerti nek jane ngerti nek kowe ora goblok kok le ketul kowe Loh, bukan tidak kadang kan ya wong kan nganggo lali ino apes kok Jos. Ini bukan. Lah ya lek lali kan dielekne ya bener to. Nek kok kan boten lali. Aja kemewat kon yo. aja Jangan ngapura bi. Kowe lho jenengku tak gede-gede tak agul-agulke. Oke sing karo kowe dak siap tak bela. Ning nyatane kowe mah kok ngono dodos komburi. Waduh. Senenge ngomburi ya. ora kok kono ra iso Lara kuwi malah. Nanging wanci dalu. Aja kok tinting Mas Dar nesu kuwi kok. Ya, kira nyepelekke. Tan ana ingkang beda. Aja gawe kuwi wis banter nyepelekke tukang sone. Nyepelekke kaya anu dadak apa nama? Ngono ki ono karena loro. Kurang bagetan apa ora apal ala. Tapi banyak bener kok nggih. Pengakuane Pak Marno nggih ngoten niku. Pak Marno semanten niku kok mboten metu. Lah niku ketoke guru minggu mboten ada suarane. nek nada dhuwur tekan mikir dipateni Nyuntak Waduh. tresno nadyan mung srana piranti.
kabarmu. Aja disiki, dosa diamuk. Ayo. Aja disiki. Ayo. Mosok pinter kula dhewe mung bareng-bareng kok. Ya ora. Ya mboten. Aku pinter, aku sukses, aku kancane kemana nopo. Wis mepet Ya kabeh. apa? Oke. Ngerti. Sing kegalingan ya, Mas. Sing. Monggo Mbak sing. Ayo, sing dirungokke sing. Sing Lho, sik anu putri no semantane. sing gede pak. Kamu udah pengen perang-perangnya kula apa kagum kalian suami kula. Iku ora Kadenge kita romantis tapi ae putri suara keindahan kok ya. sing nek ra kuat larase kok ngelar dulu. Monggo Mbak Putri. Malah Ayo Mbak Astuti. Mbak Tuti. Sing gede pak. Mbak Tutik karo Dik Apri tak culke tekan gone. Alhamdulillah ya enggak ngono. Kula pancen boten sing ora punya kesempatan. Soale ngene Mbak Apri, Mbak Tutik kula kan badhe hijrah wonten IKN. Dadi mriku kan lipur para sing bangun infrastruktur wonten IKN. Arep dadi bekantan iki. Oh, arep juga tumbal ngono. Ya dadi anu bekasan iki anu lutung kan. Dadi aku nek kono kan ya jenenge rapopo ya ora. Aku tatak terus ninggal kalian berdua IKN. Ya sama tinggal saiki ra apa-apa. Ya kok sik Mbak. Lu mau sponsor kok. Ora kontak iki piye. Tadi gua tinggal ngono terus. Awak dhewe reksa ngono ya. Kayak iki mah ya wis do. Ya kowe coba. Sampeyan coba. Mendah koyo yang tersuka oleh kanang dika mesti kadya mulya terus lahir putri
Selestio terus bisa ngolok diko kang Sembah nuwun Mbak Trihastuti. Makasih Mbak Tuti. Sama-sama. Alhamdulillah.